Nolek tanda ngono aku kok ra penak ya. Aku nek tak alem halus-halus iki halus banget iki. Soale aku ngerti kertune ganas, mulai tak alem halus. Halus iki wonge halus. Halus. Halus kaya nek halus yo rene nyakep. Halus wonge halus. Nggih. Halus. Ngati-ati lho. Tatin iki sejarah wis ngentekke banci 15. Tak apake? Amin tok kempiti wae glagep-glagep. Mosok yo glagepan. Ya ora nek iki kulino dikempit ra mati nek iki. Lah, Kulino ngempit soalnya. Nakal kena setore karo kowe no. Ya ora ya. Sing dalu Mbak Tati. Nggih, sing dalu Mbak Mimi. Iya ya kata nyenengke seger. Segerdu mesti. Seger bong. ora iki jenenge pengetok-etokke bojone ling ngopeni tenanan ngono lho, Lek. Ora. Senajan to nyambut gawe kesel bendi bengi nderek kanca-kanca warga laras nyatane ya tetep ora ketok le layu, ora ketok layu. Malah bojone Lek layu iki. Oh tak. Iya tak pek kabeh soalnya. Nggih, monggo. Gini napa, Pak? Iki ning mau pamundutan Kodang kuning wis. Ya, sesideman mau Mbak Anting. Ampun. Terus gubuk asmara iki urung. Oh iya, diaturake. Oh nggih. Yo, gubuk asmara. Nggih bawa mboten. Yo nganggo kok yo. Izin Mbak Ika sih. Nggih izin Mbak Ika. Ha iya. Maaf ya. Hah? Kon bayar ya, Pak? Piye? Karo Mbak Ika kon bayar. Mau tak bayari ki rasa kuat. Aku urung entuk-entukan, engko nek entuk tak bayar ya. Arep aku urung kebayar ning tak bayar aja kuwatir. Mula ta mula. Sesuk nek digenahke sik. Ngono lho. Dadak kok ki ancangkem wis. Lah nek ngono ki rak ya rugi to. Oh kuwi kudu salahku, salah sing nanggap sing plintat-plintut to. Sesuk nek ngono ki rasah ditampa. Rasa ditok wis tak omongi tok ning sios mboten. Nek mboten di DP mboten sios mboten apa-apa. Di DP ya nyatane wah wis ora apa-apa iki dadi lakuku. Ya. Ujian. Tanggep ujian, ora Ya masalah. ora apa-apa dalang kondang iki wani tombok no. Wani apa? Lah iya, padake wong tipis. Padake wong tipis. Ujian ning ra iso ngepek. Wong ngene iki ya tipis tenan wis. Ya, tak gawe seneng kok aku. Ya monggo. Guyune lames berarti. Guyune lames. Kowe kok dadak cerewet iki. Mbak, ngono ki sandungane wong nyambut gawe. Lah nggih. Nah, seneng terus niat ya jeneng kanggo sok kadang kala di berkerikil-kerikil. Nggih, mula iki ya sedekah, Pak. Pak ujung-ujunge terus kono. Ya ben ra ngono kuwi lho Wis maksud. ben mengke wae saune-unine. Ning nek sing tembunge sing sithik sedekah mau pancen ana benere. Aku tahu kelangan duit. Anu Mbak Mimin Mbak Menawi sok sedekahipun kirang. Mugi-mugi dengan lantaran dielingke ngono kuwi ya wis akeh ning Mbak Menawi jek kurang akeh ngono. Dadi ana sithik-sithik akeh ana benere Mbak Tatin. Nggih. Wujude ora kudu sedekah duit, ego partikel lan sak piturute entengan ya kuwi ya sedekah. Ora kaya lek Sukimin lho. Ngapa? Sedekah awak ki ora kena. Sedekah awak. Tekno duwene kuwi kok. Duwene kuwi ya ora kena kok ya. Maksudnya awak kula niku kula nggih gotong royong, rondo. Aku nek gotong royong ora tak seneng, nek rondo aku seneng. Lah nyapa? Lah dirombong wong sak desa. Senenge ra jamak-jamak. Rak ngirit kentongan ya. Lah apa? Lah kowe dirombongke rak malah ngirit kentongan nek unine tak tok tak tok. Apri senengane mentah. Sok tak-tok. Ayo nak, kakek nak. Nah, ya. Nyingkar Nyambut gawe iki le totalitas semangat kok gur le lunggah-lungguh ki selak liar mangan jeruk. Yo maklum karang wis banci tuwa ya ngono. Lah Ora mudeng. Lah. Ketoke aku mau nglunggah-lungguh. Nek usia udah di atas 40 kaya aku ki, nasi itu kalau malam hari bukan tidak boleh tapi dikurangi. Apa nasi? Nasi makanya diperbanyak buah, anggur, jeruk, ngono-ngono kuwi. Terus mau makan Jadi pola makan itu harus diingatkan. Pola hidup, pola makan, terus kokian pola bareng ngono kuwi kudu dianu.
Sing marake wong anu kan cepet kuwi. Pola makan tidak diatur, pola hidup tidak diatur, atau Iya. kukian pola ngono malah. Terus gak dipangan wae rasa omong wae mengarep mangan kok. Iman. Nek suke men ki Bismillahirrahmanirrahim. sinden apa codot ya nek wong iki kok golek buah iki aku gumun Ora aku. apa-apa men. Anake men sehat nek kurang-kurang Lah, gali meneh. Sing bahas anake. nek ngantek anake Pak Seno kurang vitamin C. Lho, piye? Iki wis Bapake gantenge kaya ngene, mbokne cantike kaya ngene, anake kurang vitamin C. Ya nek. sesuk kayak cetok nek. Lanjutno nak, gakeno. Wiwi tane nyingkar nyingkur masa aku mau liane dadi kancane ngadeg lho mbasane aku ngadeg kok malah lenggo Kuwale. lah Kok mbasan aku ngadeg. Kuwi ki le medan-medun ki mergo aja nganti ketara. Oh, dhek nek ketemu wong lemu no waras e. masa ta Pak Seno wadiku tok mang buka ning kene lho. Ngono. jare wis nabung sih Oh, wadane. Mau ki kebayake ora ngono kek dadi ngono ya kuwi. Kowe iki disapeh. Ih. Disapeh 3 jam kok ora gelem. Lalalala. Kose nek karo tatin ku iki lerem sik. Takon lerem sik. Oh iya marah Gelem ora? kok. Marah aku ora wegah nyawang kowe ngono terus iki marah glegeken kok, Mbak. Tak entekke sik. Ayo bajutke. ya cek nombo tenan ya Apa anggapmu mimin ini wedok? Ora kayak iki play rong dina wis jenggote metu kok. Halo, Bro. oh lanang tenan e Ah iya. Aku anggere aku klambi lanang dina unekke. Adewe iki dua sinden apa neng pasare kon gelungan no aku ya. Neng pasar yo kathok cendak, ngarepe kathok cendak ra itu. Ayo nok, kaki nok. lingsep yen ke mutan lelampahan kang Sesuk nek satu saat nek bareng meneh nggo seragam SD. Do gawe seragam lucu. lanang mau wedok SD nih SD seragam wedok. wedok Heeh, terus nganggo anu tekan. aku mau kita ndelok ini iki lho kita taline BH lho Wong lanang UBH. Ya ben ku patut-patut kok nek ra ngono ra bentuk kok, Mbak. Aku. Lho rekasane kaya ngene lho, Pak. Nyanku mulo. Kanca-kanca yoga iki lho, aja sok nek wong wedok dandan kesuwen tak dibalung mangkat kok dhewe ngono. Wong lanang adus sisiran mangkat, wong wedok iki nek perabote lho dipernah ngono ya wutah-wutah tenan kok. Kok Nek nggonamu sing utah apa? Sing utah ya damen kuwi. Maksudnya iki lho piye lento-ento kae bojone sapa to? Oh, garwane Pak Seno Nugroho. Oh, mulo ayu. Lho, Pak Seno sing itu. lah ya cek jeneng. Oh, Pak Seno warga Laras. Oh iya ya. Mulo wong jenenge wong seni le nyandang trep. Lho, ora ngono. Nek kae sapa to kok le nyandang teng glombrot. Kringete kucing. Anu bojone Seno. Lho, Seno ora oh, bojo dualang kok ngetrep kira iso. Berarti bojone kae ya ngono kuwi lho, rak ya ora ngerti apa katut to. Dadi wong wedok ki ya kudu iso membawa Jaga diri. prajane wong lanang dari Kae sapa to kae berpakaian. wong wedok kok klaose kaya keronjo tahu. Kathoke cekak. Bojone Seno. Wow, doyan banci to wong. Asor derajat. Mboten apapun yang kita lakukan itu membawa wilayah nggawa sedulur nyangking kanca. Kancane sapa to mula lah wong serawunge karo kae. Mula apapun yang kita lakukan ki dhewe kudu kebaing pangati-ati. Direwangi ati-ati sok kadang kala kok keplere, sok kadang kala ora beneran. Ngono to Mbak Tatin. Seniwati iki godane ya akeh. Kaya aku barang ngono ki godha yoga-yoga ya akeh.
mulih nular foto antri ya nek mung antri foto nek antri liyane ra ya Dedek terluka nek mung antri Antri foto apa? ra apa-apa lah nek aku diantri piyai semene ra ya Piye gelem ora? Ya, diantri pengen diantil kok rumangsaku kok. ayo nak Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Wah, jan tenan. Delok polahe Mbak Mimin iki seneng. Iya. Ya wis seneng ta. kawan bayi pakmu kawan Jenenge? bayi Sapa sing iso terang tenan? Jenengan Aku ki rung picake. agine kok ngalem terus. Mboten Delok ngoten. polahe iki lho le seneng. Kemayu ngono lho Dek iki ngetrape apa sing dienggo sing disandang ki apa? Ayo didelok sik ya. Nganggo Iya. Solai iki lho. Iya. Tak tung dangdut, tak tung dangdut, tak tung dangdut. Emen. Kaya nek gemes kae ngono kuwi. nakal kawan bayi kok ketoke ra apa-apa sih Kaya kemantil ngono. Kemantil. Pak Seno Ngapa? kula sesuk mantuk anu gaya mawon nggih Sesuk-esuk. nggih ngoten Ora apa-apa kae kandange kirikku ya selo. Nek jeli. Sing pendopo etan nika le Oh, arep karo sing anu, karo sing tukang ngelukis wayang. Iya, Mas Gun. Kan saudara kembar ya. lho kono ki lantaran merantau ning kono rak jenenge ning kono iki elek halo Pak Gun kancane bangsa halus-halus ayo kuwi ning ndi ayo kuwi pokoknya kalau mantuk mriko Ya wis ra apa, tak jodohke Ambon. harapan kula niku nek nyen mengke wungu terus kilap nubruk kula ngoten lho kok ditok-tokke wong Wah, ya ora mungkin kok ya. saking sayae kok monggo Hah? Kok bayang dinyangi ngono lho, Pak. Hah? Kayak dinyangi. Nyanyi ndasmu. Lah wis saiki iki lho wis nganti kelet-kelet ngono lho. Cara wong iki terlalu ngelak ngono lho. Aku wong ora edan dinyanyi. Ya didumuk wae wis. Bengi-bengi lumayan itu ndas kena mbok nggo sangu mulai ning senton. Obat aku ta. Lah iki biasa ndas mata wis bajing wis nang aku kabeh. ayo no Iya. sakit Iya. tresno Yen liwat aku keling.
Panjenengan Kisana menika nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana ingkang katemben rawuh. Munamit pasang kaliman tabi tinebine mila duni dumawaing nawang tuwak. Sinuwun menawi paduka dangu dhateng kula. Kula menika wingking saking negari Pagralun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula menika Prabu Jayalengkara. Prabu Jayalengkara non kasinggihan mekaten. Menapa sampun kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten wonten kalih. Inggih kula ingkang ngrenggani projing Dwaraka jejuluk nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, dalah. Wah, mlayu ngaten mboten sisip. Anggen kula kedarang-darang kekalangan Malaya bebasan ngideri jagat. Ngestu padha sesembahan kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma ingkang utusan dhateng jasad kula. Supados kula sowan dhateng negari Ndarawati ingkang wigatos mboten sanes kejawi namung badhe munjuk atur menapa dados kersanipun punden kula nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma. Mekaten Kisana. Inggih. Namung sadèrèngipun kepareng kula ngaturaken sembah sugeng kula kunjuk inggih kula tampi dawah sami-sami lajeng menapa ta wigatosipun dene jengandika dipun utus dening Prabu Godayitma ing tawang gantungan sepados rawuh wonten Garing Ndarawati ingkang sepisan Ratu Gusti kula Prabu Godayitma ngaturaken salam taklimipun kunjung kersa paduka sinuwun Prabu Ndarawati. Inggih kula tampi dawah sami-sami ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Estunipun Sang Prabu Godayitma menika sampun dangu anggenipun kepi lan kumajelu. Kepingin garwa dhateng satunggiling wanita, satunggiling wanodya. Nembe menika kula mangertosi sareng kula katimbalan sowan. Tumunten kula kaparingan dawuh dening sesembahan kula Prabu Godayitma. Bilih boten wonten wanita ingkang keduga ngrubuhaken jiwa bebetengipun nalindra ing tawang gantungan kejawi namung putri saking negari Ndarawati. Putri saking negari Ndarawati ingkang saknyatanipun menika putri saking negari Mandura nanging sakmangke lenggah wonten projing Ndarawati. Lajeng sinten ingkang dipun kersakaken dening Sang Prabu Godayitma boten sanes kejawi namung rayi paduka. Inggih menika putri Mandura ingkang wewangi Dyahayu Wara Sembadra inggih lara ireng inggih Bratajaya. Inggih putri menika ingkang saestu saged damel hujat
penggalipun Sang Prabu Gudayatma. Satemah sesembahan kula Prabu Gudayatma menika nglampahi gandrung pendak-pendak tansah gandrung dhateng satunggiling nayaka ing tawang gantungan kinten menika inggih menika Dyahayu Wara Sembadra. Mila sinuwun sowan kula menika namung badhe ngebun-bunin jangan jejawas sonten kula sampun nyawisaken jempana joli-jolan kinarya pamboyong ing pinanganten putri calon inggih menika pun Dewi Wara Sembadra. Mila saking menika sowan kula namung badhe wonten sukala ing penggalih paduka Gusti kula ing Durawati kepareng lamang ringaken utawi paring purba wasesa dhateng kula anggen kula badhe amboyong dhateng ingkang rayipun Wara Sembadra. Sasampunipun samangke Dewi Wara Sembadra menika prapteng wonten negaring tawang gantungan estu mboten badhe dawah wonten ing Padasuri nanging badhe dawah wonten ing kasur babut. Mila samangke kula ngentosi dhateng sabda pangandika Gusti kula ingkang sinuwun menawi putri Dewi Wara Sembadra keparengaken kula boyong kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging sinuwun menawi Gusti kula Sang Nata ing Ndarawati mboten keparengaken Dewi Wara Sembadra menika kula boyong wonten negaring tawang gantungan. Kula menika namung boten duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan Jaya Lengkara menika ijen tanpa ruwang nanging kula mboten badhe wang-wang nebak kandeling beteng negari Ndarawati. Jaja muntap ler katap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon joko ora mengko dhisik Sang Prabu Jaya Lengkara lho menika sinten ditepungake wae pancen durung wanuh aku putra ing Ndarawati satra ing Paranggaluda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Oh Raden Samba putra Nalindra ing Ndarawati ya dasar kepara nyata wonten wigatos menapa dene paduka mrebeki dhateng jasad kula dereng kemawon sinuhun Ndarawati paring dawuh tumunten panjenengan ingkang dawuhaken pangandikan dhateng abdipun Jaya Lengkara. Jaya Lengkara wonten dawuh ingkang sekawit kepenak tak rungokake nggo mumunjo atur ngesaning Kanjeng Rama Prabu. Wiwit purwa madya wusanane kepenak tak rungokake nanging bareng tekaning padha rembugmu kok sajak ngilani marang dadaning wong Ndarawati. Kowe matur yen to Kanjeng Rama Prabu ora maringake Kanjeng Bibi Wara Sembadra ya Bibi Bratajaya tok boyo marang negara ing tawang gantungan. Kowe matur ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Wong Ndarawati tok kon supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Bakal mbok tebak kandeling beteng negara Ndarawati padha karo kowe ngilani dadaning wong-wong Ndarawati. Padha karo kowe ngilani dadane para satra sak Ndarawati. Menawi Sinuhun Prabu Ndarawati mboten paringaken panci menika ing badhe kula jarak. Pancen menika ing badhe kula lambahi. Mila kula menika nuwun sewu, nadyan wujudipun Nalindra kula menika ratu sing ora wedi wong. Kula ratu sing ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahing titah semanta nadyan dewa mudhun kemawon menawi mepalangi karepipun Prabu Jaya Lengkara. Rawe-rawe badhe kula rantas, marang-marang badhe kula putung. Jaya Lengkara wonten dawuh. Saiki ngene, gandeng cetha nggonmu prapta ning negara Ndarawati iki mung bakal gawe geger. Tak ajangi jembar leganing atiku. Wah, kersanipun kados pundi? Yen pancen kowe bakal mboyong marang Bibi Wara Sembadra, kena tok boyong. Yang perlu dapur karo sembahanmu Prabu Gudayatma nanging aku njaluk lakonana sarta lebonana sayembaraning Samba. Lho panjenengan Raden Samba badhe ngawontenaken sayembara menapa? Sayembara perang. Sayembara perang? Iya, dasar para nyata. Sayembaranipun kados pundi? Sapa sing cilik gedene sanga kuwi kadedaning Raden Samba. Saiki kowe iso mateni aku, mengko kowe bakal mboyong Bibi Wara Sembadra. Nanging yen to kowe ora keduga gawe sirnaning Raden Samba, ana klakon ratu kanggo gatheng sirahe. Raden, wonten pundi papanipun neter?
lebih tes yang gitu kilo 7224 Cing tak takoni. Cing. 9 Untuk tiket ora, Cing. oh iya sih 6 Deh, aku 8 terus 9 apa? 6 Kayak tuku kopi to. 8 9 Aku tau libro kono aku parah di koncoku tak Taiwan kuwi to. Aku disogok rokok telung putih. Kena grup. Ya. Ya, aduh lemes. 71 96 Kena pajak kena, Dot. 71 Itu rokok. 96 Kacau.